Assalamualaikum rencang-rencang. Pripun kabare? Saya mawon nggih. Hari ini Uskuntu mau mereview bab 2 bahasa Jawa pitutur becik ing tembang dolanan. Di sini teman-teman kemarin sudah menyanyikan lagu dan belajar tentang mentok-mentok nggih. Nah, yang sekarang coba tirukan tetembungan menika nggih. Mentok. Tak kandhani sesolahmu ngetok becik ndelik ngorok kandang megal megol. Di rumah ditirukan ya teman-teman. Mahami pitutur becik. Mahami pitutur becik itu memahami perkataan yang baik. Dari kata sampun. Sampun itu artinya sudah. Kalau teman-teman diberi pertanyaan, contohnya sampun dereng, ketika teman-teman sudah bisa diucapkan sampun utawa dereng. Dereng itu belum. Sae itu baik. Dalem, ketika teman-teman dipanggil dan teman-teman menjawab, contohnya Mas Viko atau Mbak Haifa, jawabnya dalem gitu ya. Bisa juga ada kulo. Kulo itu artinya saya. Panjenengan. Panjenengan iku artine kamu. Dan ada inggih utawa ya dalam bahasa Indonesia. Sekarang teman-teman kita menjawab soal-soal berikut ya. A. Pilihan wangsulan sing bener kanthi ngeping huruf A, B utawa C. Nomor setunggal. Tembang mentok-mentok iku migunakake basa Jawa, Sunda, Indonesia. Jawabannya A. Jawa utawa Jawa. Nomor kalih. Mentok iku arane A. Padesan, B. Tanduran, C. Kewan unggas. Jawabannya C. Kewan unggas. Nomor 3. Mentok titik angi sini. Bawahnya ora ganepono tembang yaiku B. Mentok tak kandhani sesolahmu angi sini. Ora nyambut gawe, berarti yang urutnya B. Nomor sekawan. Megal megol mentok. A. Lakune, B. Guyune, C. Suarane. A. Lakune utawa jalannya. Nomor gangsal. Watake mentok ing tembang dolanan. A. Keset, B. Trampil, C. Sregep. A. Keset. Lanjut nggih. B. Ganepono ukarane. Nomor setunggal. Iki kodhok suarane teot teblung. Nomor kalih. Iki gambar prau. Nomor 3.
Mentok-mentok kalebu jinising tembang dolanan. Nomor sekawan, watake mentok ing tembang dolanan keset. Nomor gangsal, lelagon Jawa aja dilalekake supaya tetep lestari. Lanjut malih nomor ingkang C, gatukna tembunge lan tegese. Nomor setunggal, lelagon iku digathuke karo tetembangan. Digaris nggih rencang-rencang. Nomor kalih, mentok. Mentok iku digathukne kalih jenenge kewan unggas. Nomor 3, megal-megal, yaiku mlaku bokonge ubah-ubah. Nomor sekawan, delik, yaiku ngumpet. Lan nomor gangsal, sesolahmu, iku saolahmu. Sampun nggih rencang-rencang, bisa dikerjakan di buku paket. Matur nuwun nggih rencang-rencang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.